الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman makkiyatun illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al-ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa salatuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna as-sholata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman makkiyatun utai surat Luqman iku bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al-ayatani ayat loro. Ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karone. Wa ya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wa salasunan 30 ayat-ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali 2 ayat walau annama fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi. Utai Allahu a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bi kelan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka te mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayatu tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab. Iku pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ayat Qur'an tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Aidul hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofai bi makna min lan maknane min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing lakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita hudaw wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi kelawan nasab halan halidati hal minal ayat sanging ayat. Sing al amilu te amil fiha ing dalam hal iku ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarah. Dadi makna isyarah teng tilka ni dados amilil hal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing salat bayanul lil muhsinin. Utai lafaz yukimuna salatun nerangno lil muhsinin. Muhsinin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum ta alladzina fil akhirati lan anane akhirat hum yung alladzina yuqinuna yakin kabeh. Di nglakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya boten zakat servis sosial kostum septenar terjaring sebut ini kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia, tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nanti yang barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaan nopo lancar selamat niku suap halus nan niku. Wong Islam niku ngelakoni zakat mergo wahum bil akhirati hum nopo yuqinun. Hum utai hum asami sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid kan ponenten wa hum bil akhirah terus digalen malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat nglakoni zakat sing motivasine iku akhirat ora krana servis sosial ben dihormati wong ben perusahaane aman niku mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirrabbihim sanging pangerane ulaika. Bahwa kate mengkono-mengkono kabeh dunya mulai kaya al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Wong iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek maksud. Manute wong yashtari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka tiga.
Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis ngalihno atau membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah. Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah, liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah saking dalane Allah, tariqil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wa yatakhidalan ngalap sapa man ha ing ayat. Binas fi klan nasab atfan khale ka atofno ala yudillah ing atase lafaz yudillah. Wa birrafi lan kelawan rofa. Wa yatakhiduha huzwa. Nak kira iki to napa? Wong nganti lali saking seringe sinau sapah no. Li yudillah. Wa minan nasi wa yastari awal hadis. Li yudillah an sabilillah bi ilmi wa yatakhidaha huzwa. Sebagian kira aniku wa yatakhiduha napa? Huzwa. Dadi boten nasab tapi napa? Rofa wayat takhiduha huzwa. Wa birrof ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rofa atfan krana kaatofno ala yastari ing atase lafaz yastari. Go yastari nu fi'il mudhari sing makale rofa. Mulane wa yudillu gedere napa? Wa yatakhidu gedere napa? Rofa. Gedere yastari. Wa yatakhidaha huzwa. Lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzuan khale mok dadi bahan keguyonan. Mahzu'an tegese kang den gawe guyonan apa biha ayat. Ulai kate mongkon-mongkon kabeh ulahum tetep kabeh ulai ada benda siksa muhinun kang menghinakan zuiha naten tegese kang banget minakno. Wa idza tuslana ing malaikane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita, ayat Qur'an iki Qur'an. Wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong, mutakabiran terus halis sombong. Ka alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat. Dijak ngaji, dijak apik suwek. Ka annafi udunaini waqra. Kaya-kaya iku ing ngatasé kuping lorone man waqron ana penutup, somaman terus ana budhek. Nek dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi te jumlah lorone tasbih ka alam yasma'na be ka annafi udunaini iku halani dadi hal loro. Min domiri wala saking domire lafat wala. Awisaniyatu utawa utai tasbih yang kedua itu bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih yang pertama. Lil ula napa lil awali? Ula napa awal? Mboten ula ya. Lame ana alif bengong ya. Berarti lil ula kedua hal yang pertama utawa tasbih yang pertama. Fabasyirhu. Mun sing gak ana bengong ya awal, nek sing bengong ya lil ula ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong alim hu tegese ngekei weruh sira hu ing man bi adzabin lan siksa alimen kang nglarakno mulimen sing kang nglarakno wa dzikrul bisyarati te nyebut berita gembira padang tentang siksa iku tahap gumun iku nglecehno bihi kelawan man wa teman ku An-Nadhr bin Haris iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarik Quran. Jadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Mergo ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi kemudian haram yang kira pangeran itu, kau yang nulis, kau rontok, rontok haram. Di kunani kuno niku kitab suci itu ditandingi dari kitab-kitab sing ra penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting, sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiangnya pinter, jadi dia menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar nang Quran. Jadi lahwal hadis ini nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam.
Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing serono dia tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja, sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayastari lahwal hadis. Ngoten-ngoten. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafeu ning asbabun nuzul. Wa wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr iku yakti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastaria. Mongko tuku sapa Nadhr utawa fayastari. Mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril a'ajimi. Ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ta ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahaditsa'at wa samud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong sira kabeh ahaditsa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritakno ingsun kuwi ing sira kabeh ahadits safari saing pro-pro cerita wong Persia wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Kurang ajar tenan. Jadi repotnya kelakuan ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng ini. Itu artinya ya rontok masalah. Tapi kira sama ini rontok kafir ya rontok masalah. Fayas tamdihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Ini terus jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngaten kok critane, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampai ono penyanyi piye, macake piye, kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Disetel riyen ra letih, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Kayak aku ngaji ndang iku seruken mlayu. Sing karek iku Mustofa iku mergo terapum, mergo ora perlu kutu. Jadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji terus santrine do delok iku yo aja mangkel. Tetap haram dari jum Kanjeng Nabi wis kekasih ya pengiran. Yo tahu ditinggal sahabate delok dangdut. Wis disebut baidaro au tijaratan aulah wanin faddu ilaiha wa taraku ka qaima. Jadi sahabat kemas nek musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane dari Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku ka qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane dari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani sik ngadeg cek lungguh kok Hanifah ku gampang kabeh. Penak kok cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan bahwa hadis itu musik.
Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Tidak. Rasulullah itu orang yang paling tidak cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak album musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling ini ki ono sanate, paham ya? Jadi ono napa? Sanate. Jadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham ya? Mulane iku yo tanggal tenan dadi kiai iku yo terus ya wis dadi kunane kuno iku macam-macam dadi tiga lahuan dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa lahuan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka fikih ya kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan. Nggih, isim fa'ile fa huwa mulhin. Wa balen menapa? Alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan dunya. Bon. Hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Kamane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Rumah tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takatsur apa nafa'akum at-takatsur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim ini. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Itu nggak? 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rom tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar yang jelas. Benar? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane kok jogeman ngaramno karena alha itu fi'il muta'addi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pangeran. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha kok apa? Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane dari Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yo main organ. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo organ tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya kepen tapi hati-hati ra ngono. Perkara niku yo perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan, bingung hukum. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Wis contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddats Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misale. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misale. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan.
Akhirnya ulama kados kula do menang takoki musik haram. Dari Imam Nawawi, pokoknya mesti haram sih. Pokoknya kon ngene. Piye musik ku syiarul fasaqah. Dari Imam Nawawi musik ku syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ini dalan-dalan main gitar ngamen kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, mungkin misalnya ngenteni jamaah teko gitaran sih. Kan itu ora lucu. Tapi piye-piye kowe yang menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki. Nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kejeleng penyanyi ini kan kadang ngeling mergo penyanyi ini wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kowe ra iso muni wong berkedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku anggere kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong saleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran, kok dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane dari Imam Ghazali waca kula nyakseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayah yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3 misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 kan berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup penting sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Jadi nisabnya zakat itu gitu? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 nomor gram, ya mon gram nih. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, Sumayu ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya memiliki kifayah yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya, yang harbi. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu udah alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, agar soleh itu melarat ya oke, perkara itu sabar mlebu swarga, soleh juga ya oke terus mlebu. Problemnya nak rasoleh itu juga ya mengumpul wedoan, nak rasoleh melarat yang malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Makanya yang penting itu soleh sih, yang penting kuncinya itu soleh sih. Lihatnya itu sangat penting. Mereka nak soleh,
Soalnya misalnya terus seneng wedoan kan tetap dinikah sana ya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah, ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadden. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa, ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya sudah khusus dia nggak masalah. Wani masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya ada saja orang torikoh soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main organ. Rasa kok tiru organ halal aku niru iku pas main organ yang pangeran, aku eling sopo. Kan masal kok penak nak dekne halal terus nak aku karo ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti nggak sama. Kalau balik malah ya, alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan jane. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis sausah komen ya sembuh sekarang pangeran. Ya sing kok wae cocokan yang akhirat yang bus warga sapa. Ini masalah, ya masalah fikih ya. Makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono napa? Zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini merubah Islam. Sekarang sak donya udah enggak be Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100.000. Wis esuk golek-golek meneh. Berdua golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nanti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kan niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane wis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nah cara kula saged kok. Kula nu nglampahi wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum nggih. Kula ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatasnamano Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji di sore wa qala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Nggih, Bu. Kalau baleni malih, wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko sakire wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon
Sebenarnya di Barno ben karet totalan buri. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab itu melarat. Aman ngomong ngono terus, tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lugu ning singgasana raja, bojone wakeh ambek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikai wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngel wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dekne pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko, makanya saya tadi ngomong. Itu saya rasa kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahim. Jadi pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono udur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga tak bayang masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat goazan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang mbek bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggup mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong larat duit 20.000 apa digo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit EDW. Paling banter kan syubhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu syubhat umpama dekne rodok beli. Makanya sekiranya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham? Mulane ke jogeman udon mbek kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lancen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit didikake wong sugih potensi halalnya tinggi. Karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong larat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sesuk, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedang mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naik kan? Wong melarat ngekei duit, sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi yang posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak di duit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Itu cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jadi wajib no urun, paham ya? Wah aneh, itu hukum konti.
Cara podo modern, melarat kan urune podo. Jadi tertib. Cara gimana tertib wong melarat jenenge mustahil. Mustahil bedak meneri malah wajib nom. Urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya. Kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nompo duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasanya tenan. Misalnya saya kiai, untuk engkek. Kadang aku nyeluk rugen itu tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, rugen tak penmoro. Rugen sesuk nenggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal rugen itu wong larat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya, anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak gendi. Kalau enggak ini saya dosa besar karena demi barang enggak wajib. Dadekno santri kok ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atuk nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggawa ATM, wis ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih wong melarat mo. Lha wong melarat digo celuk-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudon, maksudnya kita latih. Ben wong diutek husnudon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine nek apa Rasulullah ku seneng sahabat fakir tapi tetep ae akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih nggih. Nah ana fatwa alha kata sawu alha kumut takasur. Iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mana dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa juga terbuka, nak fatwa juga terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayah tayaumin biyaumin, ngorano haji, rano zakat, rano uang, kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Iku yu'addi dalika ila sukutil haji, wa zakati wal kafaroh al maliyah. Dari Imam Ghazali menutup badalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diciptakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risadi fa uribat bilhani bil alhani alhani nagomatul autar nyanyian sing mergo metik apa kita terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane api dari Kanjeng Nabi u'tiya mismaron min mazamiri ali Daud dekne koyo main seruling koyo serulinge Nabi Daud. Nah saiki nak alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi ra awas kena bareng main musik dosa betul.
Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling apa? Kan ngalakno utang uga eling pangeran niku. Iku pelarian niku no. Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, jadi wong kudu mikir. Pokoknya agama itu kudu dipikir. Ya ana alhaakumut takasur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Lah nek iki wong ora oleh dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh kok men ngumpul dunya. Aku wedi ayat alhaakumut takasur. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia itu dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng terus kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Iku pancen yo isep tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ke main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne ku ape mati, muridé ku do nangis. Muamu, masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu ke malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak dolari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu jan. Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi jadi tinggal pundut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe ape nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh celek, hari terbaik coba songsong dengan cara terumi sopan ngapain mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono ke main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono dhewe. Anake betul musik bapak iki ceritane Gus Imam terane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ben delok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, delok ngono aku apal Sahih Muslim. Perkarane ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau wis nakomatul autar fa'u syirbat no bilhani bil alhani. Jadi itu wong sing fausribat makna domir sani. Wong sing domir sani wis campur ning atine. Maknane domir sani domir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune jenenge domir napa? Sani. Mane kula suwun pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki wis ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, tak baleni ana wong tertentu sing ora kowe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Maka wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa Al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kan misalnya ngaramno sruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan yo biasane wis ra roh. Wis biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya jadi ngaji itu macam-macam. Mana lo suwun masalah fatwa itu sensitif ya. Kau ngerti sangat. Ada ulama top ahli toriko ya kadang kalau ya main urgent. Ya wonten beberapa solawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu.
macam-macam. Yang penting ora kue, nak kue tetap haram. Karena potensi baiknya itu nggak ada. Di husnudoni dia wae ora ono, tetap itu pelarian gitu. Lah itu alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innal ladzina sa'tamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuludum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah ida dakhalun alikane manjing sapa ngakeh hak ing jannah. Wa'da wa haqqo lan janjine Allah haqqon hale bener to kelawan bener wa'da tekse janjine iku mengake sapa Allah dalika empon dukul al jannah wa haqqahu lan wujudna sapa Allah nahtikna sapa Allah ing wa'da haqqon kelawan nahtikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa wa ta'ala al-aziz zat sing menangan allazi tekse zat la yabibu kang ora iso ngalana ing ladi apa seun perkara Fayamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balen malih. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman dibanding janjeni manusa. Mergo manusa niat ape wae ora kesampean. Gerwong ben sejahtera anak bojone. Tambah suwe tambah sengsara dari sapa. Iku sing saleh lah, mulane sing ora napa saleh. Maka tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat layak do kang orang letakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane sek, manane selalu tepat sasaran. Kala kon gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit diwiri amat den kelan tanpa cagak. Tarona kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat. Amat iku jamu imadin, iku jamak lafat imadin. Bahwa alamat ka ustuwanatu iku cagak, al ustuwanatu iku cagak. Bahwa didawu biwiri amatin tarona ha iku sodikon iku beneri. Bi Allah anta gambare sentorana cagak wujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa al-qamalani istilah pengiran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi nggak lazim yang kita lihat. Wa alqalanu mibakna sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasiya ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamidae Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret dikum ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi ku tenang. Wabah salam gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul lidabatin sanging saben-saben kewan. Jadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Jadi kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, iki rungokno nggih. Ya duwahi mal aila yagiduha nafaqatun sahha alaila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya rumah nggih. Alam taro apa kamu tidak melihat
apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo. Fa innahu la yazid ma fi yadihi. Sebagian waktu la tazidu ma fi yadihi. Wa baleni malah ya. Kita awali dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki kaya Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Nah. Saiki dinosaurus sing mangane piro? Saiktar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian wabas sapi amin kulli dabal ini malah sapi cilik-cilik. Mungkin sih zaman orang dinosaurus dunia pangeran buatan apa? Entek kok terima wedhus cilik-cilik malah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah itu anfaqo, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardu mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan mangane pira? Iwak hiu mangane pira? Lah anak paus pira? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan wis masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput, mangane sak pire kan mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak mulane kula seneng apal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulat. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himal ae. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok ya angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi pergawe rino wong iki, mbok rewangi korupsi ku apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu merga. Ngene nak doloro terus dongakno mari wong kok kurang ajar ngono. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu. Ngene pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kula nu niteni iki, kula dari apal sekian hadis. Tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat, ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten ya. Rugen itu gak ada pelem ijek pentil. Terus kula tuku, ben pelem tak tuku. Aku nuku itu kan asumsi pelem itu wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ijek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku sak juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ana regane, bocah. Pelem pentil cek pentil, tak tuku sak juta iku nggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nek dihitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi itu rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas wong purun. Kok jenengan haramno? Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabe Nabi ngaten ngene. Kula hafal hadis e. Cung. Aro'aita in mana Allahu at-tamra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama
Apa? Fabima yastaqilu ahadukum malah akhi. Lho kene napa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan duit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngetikan simpel. Aro'aita immana Allahu asamra fabima yastaqilu ahadukum malah akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai, maksa kabeh santri mu'alim, bener nurut. Kita jadi wong lanang, kita bayangno bojo ya nurut, api anayu, api foe. Dewi ulama-ulama ngeten. Kulo hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, perbalian malah ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min ghairika kullama turid. Sing kepengen duwe bajayu ora ya kowe. Sing kepengen urip enak ora ya kowe. Sing kepengen ra diutang ora ya kowe. Sing kepengen urip duwe akeh ya kowe. Wong kowe dhewe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya gini, misalnya ke utang wong sugih, aku utangi 100 juta. Utangi lho, kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen dhewe sapa ya aku. Ya dhewe kok malah ngene aku lha opo. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa kok dewa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, mukso murid tembokon nanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Mungkin dia rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, mundur 5 tahun rapal-apal. Lah bapak harus tidak tahu apal. Wajar umur kurang pulau apal. Lah bapak umurnya wis tidak rapal. Mungkin ini alim anaknya kon mondok bukso alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anak iku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama. Teman malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak karena saya tidak mati senang. Nabi takoknya lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan tidak fair, misalnya dia anak 5, yang paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya bermanfaat. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatar ju'ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki na Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqo kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqit ma fi yadi. Sebagian wat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten saiki kowe mikir, nek dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae kan. Niku enggak dadi babat safiha mikulih napa? Dapat. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala wa napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon.
Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalam anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati sanging domir goib. Mestine wa anzala kan wa bastafiha kan semua domirnya tadi kan goib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus saniki diganti domir napa mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun te pindah anil wibati sanging domir napa goib. Mestine napa wa anzala. Tapi niki pindah domir mutakalim no wa anzalna lan nurona ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat utai pindah anu berarti sanging domir wae awa nurona minas sama'i sanging langit nurona ma'an ing banyu fa ambatna mongko maringi tukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul izaujin sanging saben-saben pasangan karimin fa ambatna fiha mingkul izaujin sanging saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh mintuni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran buktekno mereka karire gawe langit bumi menamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi mesti hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa min duni mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah Yesus pangeran upi wong lahir ning bumi mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi wong dene lahir ning bumi lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa pangeran lha kok penak wong toko-toko dadi napa kacau, no? Mane gawe pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min duni. Nah ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2017. Lah nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau. Mane pangeran nantang. Saiki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min duni. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe udan iku khalqu iku ciptane Allah. Makhluquhu tegese ciptane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ning ingsun. Akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ning ingsun ya ahli Makkah ya ahli Makkah. Madza ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane Allah. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati iklan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso kowe duduk dadi manusa asal usul yo gak ero. Ngerti-ngerti yo dadi wah pengeran ora ero proses. Ngaco. Ane wala khalqan wa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkaren iku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak bi makna ladi kan maknane ladi sing bisilati kan kelan selai ladi khabarihu dadi khabare ma. Wa aruni lafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balid zalimuna fi dhalalim mubin. Utai balul intikali karena pindah balik dolimun balik utai wong sing dolim kabeh ufi dolalen ing dalam kesesatan mubinen kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane ya Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat ya, Luqman itu tidak nabi. Nah yang masyhur
Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Ya wow sing masyhur gini ku, sing diceritakno kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau balik balik, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur anake dijak ning pasar nggawa khimar. Di Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Dia lebih nopo. Luqman Hakim numpak digandeng anake. Wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran?" Anake nuntut. Akhirnya terus, "Ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapak nuntun, anake lengas-lengas nopo?" Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpaki wong loro. Kok aneh, jaran sitok ditumpaki. Aneh. Terakhir kowe aneh meneh dituntun wong loro. Lha karepe piye wong jaran sitok kok dituntun. Wis roh dong ngomongane wong lha yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Lha iku wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turu-turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ke cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong mulai disebut ridon nas khoyatun la tudrok nama ridon nas khoyatun la tudrok. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata no ridon nas khoyatun la tudrok. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun la tudrok. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Lalu kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong saleh setuju. Ya ora mungkin wong saleh wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong saleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik enggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima cuma dia semua orang mungkin wong soleh wong fasik mesti selirane gitu. Jadi wong kudu mikir nah nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni ora usah komentare wong ora usah mbok pikir mergo napa ridon nas khayatun la tudrok. Dadi golek ridane siapa saja manusa iku khayatun la tudrok. Bali zalimuna tibal iku lene dikal bali zalimuna bali utahe pira-pira wong zalim iku fidolalin ing dalam kesesatan mungkin kang jelas maknane bayine kang jelas bi isyraqihim sebab oleh nglakoni syirik zalimi. Terus wa antum minhum wa antum ta sira kabeh penduduk Mekah zaman niku nggih zaman masih napa masih syirik iku minhum iku setengah saking adzalimin wa alam wa